Enggak. Lah, Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. gak aku ning kene nih. Ojo, aku sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki. Nyok. Kok kono ne. Ora. jelas nek. Enak ya. Nah, iki. Dibuka sik. Matur Itu nuwun. ojo urang. Matur nuwun, Pak. Nah, dibuka Suwun, sik. Mek. Iki nuwun Jangan sewu. dadi fitnah. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas 150 untuk iki lho. Ora apa-apa. Piye? Loh, jenengan Badi buang apa? Maksudnya iseni. Iseni maksudnya ya butuh ngono lho. Tak gawa piye lah? Damet, Bapak. milih di kiri apa kanan? Oh, bedean Met. Sing ngelimit mbok aku ae timbang dokok kono ya, Met. Ngegran ya iki. Dua niku nyapa? Kok ngegran? Mosok ra kok ya. Ya wis kawakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Oh, ini bagiannya dewe. Oh ya, siap. Nah. Kok bedean? Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah lucune ndi iki? Iki yang ini. Oh iya. Baru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milihne. Mau enggak milihne? Ya milihne. Kananmu keliru kok. Yo, milihne. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papan. Ora sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gak. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene ya, mesake mosok ora entuk dhewe, atur dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Pokoknya anggere sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita cas ning jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya. Oke. Anggere jawabane kodok tak panjenengan jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sik ya. Ojo cukup. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Sampeyan dhuwit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, wis. Met. Duwe, Ding. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok harus bergandeng? Lah ya pas to, salindri karo salendro. Salindri iki salewan iki. Niku saleho. Saleho. Salindri saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Iya, iso kakak dhuwur piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Lah niki gedene sak ketelot. Aku mangsaku dhewe rasane iki rasane pelek iki nyuwun sewu Mas yo iki tak Mbak Niken mohon izin. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok komet karo slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to Mbak. Wong ini kan rong ngomong iso bunuh diri lho. Eneng pilihane gur ngene tok ya. Kaya lo mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Medan ki lah kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Tika. Kowe, slendro napa mboten? Boten. Lah kae sapa? Kowe iki kesulaan Niken salindri iki apik. Jajane salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Tapi sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Wah iki jelas sinden madang geden. Madang kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden madang kara niki. Enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan kula elegan lulusan isi. Oh iya, berarti sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini oke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese ndi bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi dina bukesi. Kok ngaku-ngakunya apa tuh, Pak? Kok ora ngaku piye sak awalnya ngerti lek Bu Kesi iki bojone Ki Cahyo Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone
Mas aja toh? Nggih. Mas Yongge ya kudu profesional. Lho lagi atas panggung semua milik umum. Adalah. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi yakin apa ora jajal men? Ya, yakin betul apa-apa nggih? Nggih. Kus kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Wis Bu Gesi, sik tak mau sik Bu Gesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Gesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Ndak aku ya kudu yakub elek kok piye. Ra sambuk ketokno wong butak ngene lho. Bu Gesi, sampeyan iki cantik, dosen ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok berentuk gemuk kaya ngono kan ora mungkin. Nah, nggih. Gemuk penting lho, Pak. Ya apa? Lah kan nek gemuk rantai ya seret. Ya pancen bojomu gemuk kok. Ya ya lho. Otak. Monggo. Ya coba Bu Kesi, Ibu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. Piye ta ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selerane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria piye? Favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Alah. Kaya Mbak niki awake. Tonggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kehilangan bojo. Loh, Lah kok iso iki? gara-gara langsing kuru. Dijak buwo. Jak neda menter GL mek guyanter. Hebat. Ganti saya. Cek jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Lah kok lari piye bojomu kene. Nah, tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa. Lho kowe kok ora meneng ae. Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Nah, senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buone sikon mbok guri ya, kakak melu. Nek iso bojo pegaten Met wis anak bojo iki. Iki piye Kowe elek bojomu kula isin Mas kanca niki. Dosa wae. Bojo pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungokne para panggawa. Mboten. Apa? Aku yang mau ngomong tuh tadi. Dirungokne ta, Pak? Para Wis pegaten ae Met. keliru siti ya. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah, Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak lho. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak pandu. Apa kae? Terpal. Enggak tuh kok nek terima andu ra. Isin apa terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek disampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru karo kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Biaya 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya mau masalah bojo sing apik lho. Tenan pegaten. Bojoku buka ngono kok terima rega 2 juta. Bosok, berarti kira menorno. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca iki. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye tak komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kayak tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi yo. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Kowe lunasi lewat kuwi. Lah kok enak oleh bonus tape wae. Kok edan. Bandingkan ngene. Oke, nembang iki. Oke, siap. Pamundute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ibu. Coba di apa ki kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah. Nong bir. Ayo.
Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Akhir nganggo R iki bir kita akeh. Pilihan nduk iki antarane negara angin apa tombo kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara angin? Nggih. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Nah, coba kaya apa? Negara angin. Yo nduk berdiri cacos. Esse
sembah nuwun. Nah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih kula nggih gumun salut kali Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggih kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur sari biasa. Madangkara is. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segoro kidul digarap kok. Wis Segoro Kidul lagune Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye, Bu Mat? Sing ngawur ya ora mengikuti Gen Z iki ngono. Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa Nggih. kula, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. Oke. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nyuwun gending camping gunung sampun kesupen binjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Mas, sesuk bengi Nggih, mungkin dalu kali Mas TB. iki kali kecaket lho. Nggih, kali sampean nah. Karo aku tau giti Met, kok bengi Met. Nek kok bengi jelas bayar aku Met. Soalnya ini kan minggu kandani bocah nonton ngono aku. Nggih. Wis nah. Nggih. Lupa. Ora Met. Ono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin Mas. Dari Ketua Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayiwaji. Menika ugi dipulenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oke. Menika Ibu Endang Sulastri. Nggih, Wendang, Mbak Tim Wendang. Nggih kalian Bu Mas Adit. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandhegani para panembromo sonten mau. Oke. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Menika kula tak leren sawetawis tak mbadutne gelaring crita nggih Mas. Monggo dari akhir menika Mas Yoyo. Nuwun ingkang kathah. Ya, Nduk. Monggo. Terakit mbadutke gelare sanggit ya tak kireake.
sacampuh samya medali nerpatet wileting tata kahyang kumangun cangiti bincang sangat simicil latinya ngatali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa ragil Kartomarma kelawan kuwi nggih Bambang Swatama Sumadung dawuh paman Cetonge glo tanpa warana lamun to Kyai Semar pancen ora kena genawe becik ketitik anggone ndepani kelawan Gunung Tidar Ripalungguhan iki semune ditohke nganti tekan sak nyawane pisan. Mula Kang Mangkuna Ripalungguhan iki aja wedi kangelan anggemu dandan aja kok kendhone kepara malah kencengana. Siyaga ing diri sawega ing ati merga Semar ora ijen ana pendhita Kendali Sada mbiyen Gembong Swelagiri ya kuwi Anoman ingkang ngayomi Kyai Badranaya. Rampung ana Anoman yen Anoman mati gage sisan gawe Semar Badranaya sirnakna. Nuringgiya telo kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh paparingipun bidhal bencang menapa Paman. Nadyanto wancine barat riris budhake dina iki para sata Kurawa.
prajurit Kong guru Kongsa Tataka Yabu Tulo Warpanjiteng turang ngesti perkata ingkang bojo layu sebet warkasita ora muka lamun to Semar kendeli kliwat jebul Hanuman sing saguh dadi betenging kewuh ya dasar Pranyata kuwi Bambang Haswatama ya yen kena elikke tak peringgake kanthi becik aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap kelakon iki mung perkarane Kurawa klawan Semar Badranaya ke Anoman ora ngerti apa-apa mula kowe nyingkira kowe minggir kowe mundur wis dadi sumpah prasetyane Anoman sapa wae sing bakal ganggu kamardikane Kyai Badranaya Hanuman sing bakal dadi musuhe. Kowe yen pancen njaluk dawa umurmu kowe becik kowe bali yo. Tetep bacut nyekel Semar Badranaya. Bali bacut kena bacut ning ndasmu tinggal ngarepku kene. Piye? Rodong tak lir kinetap. Supaya yakini Jojo bang maringo wingo banges Sukih kendel bondo wani lekan golek momongan pupuno golek pasangan kali tatel grajer maksud jangkah tanganku ngelayang bener diadam orang cepat igamu ilang nyawa gak buron di batangmu nangis suaranya boleh potong kan wajanipun
Ringon-ringon. Ayo ceklek. Oh. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. Oh. Ah. Ah.
Lo. Lo. Hop. Lo. Lurah Kelumutan iki Agus Proklamangka. Ayo ngejak bal-balan karo aku apa piye? Iblis lanang Petruk piye? Tendang penalti semaput kowe. Oh. Oh, awas ya. Oh, waya. Biar. Aku ragu ya. Awas buri kau. Kurang masjid kono. Oh, gitu. Wah. Kurang masjid kono. Jedul saka lemah sapa? Preman Gude Bagong iki. Menang karo aku kok sembahi deri-deran kowe. Setan mas. Oh. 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 Oh, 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 Intan, ampuh tenan. Ampuh apa?
saya pamit dulu.